sahabat nyuwun pitutur marang Kanjeng Nabi pilihan. Kanjeng Nabi banjur dawuh, aja nesunan aja jengkelan. Mulai enten hadis Nabi, ya Rasulullah berikan nasihat kepada saya. Kanjeng Nabi mengendika, la taghdab, aja nesunan. Nasihat lagi ya Rasulullah, aja nesunan. Melih ya Rasulullah, aja nesunan. Oh, kupinge budek. Mboten niku tak adik kula, nak Kanjeng Nabi mboten wonten niku. Aja nesunan. Kaya-kaya dawuh sepele nanging ndadekake akibat kang gedhe, bisa ngrusak keluargane, merembet nang masyarakate. Coba jenengan tingali, rumah tangga niku saged goyah hancur gara-gara nesunan, seling surup antara suami dan istri. Nggih napa nggih? Pasti niku awalnya niku mesti gara-gara seling surup, nesunan, ling siji ora trima, iki ora trima, akhirnya dadi kerah. Kaya kucing niku. Nggih to? Eling yen sira nesu, ora tambah ganteng, ora tambah ayu. Coba jenengan kok nesu langsung ngadep kaca, Bu. Kaya iblis iki. Ora tambah ganteng, ora tambah ayu, ngadep ana ngarepe kaca, wajah merengut, rupane ampun nuding kula. Wajah adep ana ngarep kaca, wajah merengut, rupane Allah. Mula renek ceritane wong nesu kok mesem klecam nak ra wong edan ora niku. Nggih to. Mesti yo raine besengut, mrikine abang manteng-manteng, ngendikane tidak terkontrol. Pengen misuh, pengen omong kasar,